Rahayu. Para pemirsa Raket Prasojo TV channel yang kami hormati, selamat berjumpa kembali dalam kegiatan Yayasan Raket Prasojo, Lembaga Pengkajian, Pelestarian dan Pengembangan Budaya Nusantara. Nah, para pemirsa, saat ini kita di Dusun Pagak, Desa Plumbangan, Kecamatan Ndoko, Kabupaten Blitar. Di sini banyak para pemirsa Raket Prasojo yang begitu setia, konsisten selalu menyimak channel YouTube Raket Prasojo. Antara lain ada Pak Joyo dan Mbah Tukaji. Akhirnya beliau-beliau inilah mencoba merintis paguyuban yang sekiranya ingin belajar tentang Jawa, tentang ajaran Jawa, tentang budaya Jawa yang tentunya lintas agama. Sehingga diharapkan nanti paguyuban tersebut yang tadi oleh Mbah Tukaji dan Pak Joyo diberi nama Paguyuban Lintang Jagat. Mudah-mudahan paguyuban ini berkembang, karena ini lintas agama, tidak peduli KTP-nya itu agama Hindu atau Islam atau agama lain. Yang penting dia merasa sebagai keturunan orang Jawa dan kepingin belajar Jawa dan kepingin dadi wong Jawa. Karena untuk menjadi orang Jawa itu tidak gampang. Apalagi di daerah Plumbangan ini merupakan desa yang bersejarah. Bahkan pada masa kerajaan Singhasari, sebelum Singhasari, Plumbangan ini sudah bersejarah karena dulu tempatnya Bango Samparan, orang tua sekaligus gurunya dari Ken Angkruk itu ada di Plumbangan. Nah, kalau orang-orang Plumbangan kok tidak kesatria seperti Ken Angkruk, ya seharusnya orang Plumbangan itu malu gitu loh. Leluhurnya orang hebat dulunya. Ken Angkruk itu daerah sini, Bango Samparan itu orang Plumbangan. Nah, ini kita diundang di sini, kita untuk ngobrol-ngobrol, belajar bersama tentang budaya Jawa. Nah, sebelum kita nanti mulai kita ngobrol-ngobrol tentang budaya Jawa, ini sesepuh warga sini ataupun sesepuh yang sekarang dibentuk paguyuban, namanya Paguyuban Lintang Jagat, yang nanti tentunya di bawah naungan Yayasan Raket Prasojo. Nanti kita keluarkan SK sehingga secara hukum ada perlindungan hukumnya, bukan kumpulan yang nggak jelas, tapi kumpulan yang jelas di mata hukum. Nanti foto KTP pengurus kita buat SK, nanti tembusannya ke Kades dan Muspika. Ya. Sebelum kita mulai kondotakon tentang Jawa, ini Mbah Tukaji badhe atur pambagio harjo. Kalau bahasa sekarang sambutan selaku sesepuh maupun selaku tuan rumah, karena kebetulan ini memang juga rumahnya Mbah Tukaji nggih. Nah, monggo Mbah Tukaji, basa Jawa monggo, basa Indonesia monggo nggih. Nggih, nuwun sewu para rawuh ingkang kula hormati, para bapak lan ibu sedaya ingkang rawuh wonten dalem mriki. Mbok bilih kula lan nyuwun pangapunten saderengipun menawi wonten lampah setindak rembag jumlah kalih panjenengan sedaya, kula nyuwun pangapunten ingkang sak agung-agungipun. Kaping kalihipun kula matur nyuwun sanget rawuhipun Bapak Rama Pak Trimo niku rawuhipun kula matur sembah nuwun sanget. Dene menapa saged ngrawuhi wonten sederek ingkang wonten dusun Pagak mriki. Nah, kajawi saking menika kula
badhe pareng matur ingkang dipun wawasaken dumateng Pak Joyo menika yayasan napa niku wau? Kartika nggih, Paguyuban Kartika Jagat nggih. Mboten Lintang Jagat. Paguyuban Kartika Jagat. Kartika Jagat nggih nggih. Nah, menika ingkang kula hormati para pesepuh, para aji sepuh sedaya ingkang sami rawuh wonten dalem mriki kula matur nuwun sanget. Matur nuwun sanget mbok pilih wonten tunananuputipun kula nyuwun agung samudra pangasami. Dah salajengipun lanjutipun kula aturaken dumateng Bapak Joyo. Ngoten nggih pun, monggo Pak Joyo. Nggih. Nggih, nuwun sewu saderenge kula matur. Sugeng rawuh sedaya. Wilujeng dalu rahayu Rahayu sagung dumadi. Nggih, matur sembah nuwun sanget Bapak Ibu khususipun Romo Sutrimo saking Kota Malang. Sugeng dalu, sugeng rawuh ing dalipun Bapak Tukaji mriki. Nggih, mbok bilih Pak Tukaji sekeluarga utawi kawula sakeluarga nampi panjenengan wonten kirang langkungipun nuwun agunging samudra sanget pangarsami. Nggih, namung matur kawula sekaos monten mbok bilih matur kawula wonten klentang-klentuni nyuwun pangapunten ingkang agung. Monggo. Nggih, matur nuwun Pak Joyo. Nah, para pemirsa, bagi para pemirsa lain yang ingin mengadakan sarasean dan mengundang kita, kami persilahkan, silakan nanti hubungi nomor admin, nomor WA di deskripsi setiap video di channel kita. Itu ada nomor WA-nya, nomor admin. Ya. Kalau mengadakan kegiatan sarasean seperti ini, yang penting itu izin pemerintah setempat, minimal RT. Seperti halnya di sini, Pak Joyo sudah izin kepada RT dan Kasun. Tapi nampaknya RT nggak bisa hadir dan Pak Kasun pun juga nggak bisa hadir. Nah, tapi yang penting kita sudah memberitahukan, sehingga bukan suatu kesalahan. Kita adalah organisasi resmi, kita organisasi yang berbadan hukum. Setiap mengadakan kegiatan ya kita dengan cara-cara yang legal. Kalau menurut informasi memang RT dan Kasunnya itu sama-sama anak muda. Saya kira nggak cuma di sini, kadang-kadang di tempat lain itu banyak anak muda itu ya tadi istilahnya nggak seneng Jawa, bukan nggak paham. Kalau nggak paham tentunya dia tambah datang untuk ingin mengerti supaya paham. Tapi kalau yang namanya nggak seneng, jenenge nggak seneng, jadi ya kadang-kadang diundang ya istilahnya wah iku kumpulan wong tuwek-tuwek, wah aku sik nom lah, padahal masih nomo ki wong sing diundang duduk perkara nom tuwane, sing diundang kan kasune gitu loh. Bukan soal soal usia gitu loh. Sing diundang ki kasune duduk perkara sik tasik nom lah. Sak anake Pak Joyo katanya. Tapi bukan soal usia, tapi sing diundang sampean ku kasune. Nah, sing diundang iku RT-ne. Nek sampean gak dadi RT, gak dadi kasun ya gak dimintai izin gitu. Nah, itulah namanya tata krama dalam bernegara. Nah, ini tadi sambutan dari Mbah Tukaji dan Pak Joyo yang mengawali. Bagi pemirsa nanti kalau kumpul gini, silakan ya. Apakah harus membentuk paguyuban? Tidak harus. Kebetulan ini Pak Joyo sama Mbah Tukaji ini rencananya membuat paguyuban sendiri, namanya tadi Kartika Jagat. Ya, saya pikir tadi namanya Lintang Jagat ya, monggo padha ae. Tapi yang sing disenengi sing ndi monggo. Nah, atau paguyubannya tetap nama Raket Prasojo boleh. Karena toh nanti itu di bawah binaan dari kita, dari Yayasan Raket Prasojo. Nah, para pemirsa dan para hadirin, Bapak Ibu, ini bahasanya saya buat campur-campur ini.
Karena pemirsa kita tuh ada orang Batak, orang Aceh, orang Kalimantan, orang Malaysia. Ya. Kalau pure Jawa, kadang-kadang mereka nggak paham gitu loh. Nah, seperti ini tadi ada siapa, Pak Gimin. Nah, ini ternyata dulu pemirsa saya waktu di radio. Nah, sama ketika tahun 98 sampai 2012 saya siaran di radio dan televisi di Malang itu, hampir semua banyak radio yang saya isi. Itu pemirsa saya itu juga sempat protes karena saya sebagai orang yang asli Solo, bahasa Jawa saya itu bahasa Jawa Soloan. Nah, orang Malang, kalau orang Blitar paling masih paham dengan bahasa saya, bahasa Jawa Soloan. Tapi kalau orang Malang kan udah beda bahasanya. Sehingga mereka protes, Pak, kalau siaran pakai bahasa Indonesia saja. Nah, sehingga akhirnya saya dulu siaran di radio TT77, Andalus, RRI, terus radio banyak, saya sampai lupa saya waktu itu. Termasuk TV-nya mulai dari Malang, Batu TV, JTV, ATV, Dama TV, itu akhirnya saya menggunakan bahasa Indonesia. Nah, ini permintaannya Pak Joyo sama Mbak Tukaji, tema kita ini untuk permulaan, untuk awal, tema kita gadu-gadu. Jadi nanti kalau sudah terbentuk organisasi paguyuban, terus nanti pertemuannya disepakati entah wong Jawa ya ora bulanan ning selapan dino. Nah, selapan dino pisan, nopo rong lapan pisan, nopo telung lapan, nah monggo. Lah itu nanti kalau sudah terbentuk seperti itu diharapkan temanya niku runtut. Karena sinau Jawa niku nun sewu mboten cukup sak jam rong jam, mboten cukup sak wulan. Saya lahir di Solo, besar di luar Jawa, kembali ke Jawa tahun 92 akhir, belajar Jawa sampai sekarang itu saya merasa belum lulus saya itu. Bahkan bisa jadi mbuh aku ki wis Jawa apa durung. Dan yang menilai kan orang lain. Nah, ketika bicara Jawa itu sebenarnya ketika bicara Jawa ya sebenarnya bicara tentang kehidupan jenengan sehari-hari. Contohnya non sewu nggih, carane jenengan dahar. Amargi carane maeme tiyang Jawa kalih tiyang Bugis niku ndak sama. Carane mangan itu beda. Carane mangan, terus mangan nun sewu carane medhayuh. Nggih. Orang Jawa punya cara tersendiri. Carane napa menika istilahnya niku basa panyebutan nimbali. Carane nggih beda. Terus lajeng manipun jenengan carane nandur. Carane nandur puhung, carane nandur pari niku nggih cara Jawa niku punya cara tersendiri. Yang sekiranya teng budaya sanes niku nggih benten ngoten. Cara maem beda, nggih carane jenengan terus nuwun sewu carane mbangun omah. Nek teng lintu daerah mbok menawi mbangun omah ora diitung. Cara Jawa mbangun omah diitung. Malah nek rumiyin wekdal lahan engko tasik wiyar nggih. Niku wetone niki kuduke omahe kudu madhep nandi. Kan ngoten. Nek teng desa mbokne tasik saged. Nek teng kutha mboten saged. Nek cara Jawa sing tenan kan ngoten, mbanipun Pak Gimin wetone napa niku Rebo Pahing iki cocoke iku kudu madhep nandi. Nek teng desa kan saged. Nek teng kutha kan mboten saged napa malih wah omahe men uyel-uyelan ngoten jero gang ngoten wis ora mungkin. Terus carane ngoten niku disiasati pripun? Sale ngapunten. Sing nate tindak griya kula niki Pak Joyo. Griya kula niku napa niku Kidul Lembong. Cobi nek Kidul Lembong kuduke omahe madhep teng pundi?
Ngaler to? Kudune to? Lah griya kula wekdal madhep ngaler rezeki kula seret. Niki nyoto kula alami. Seksine nggih anak bojo kula. Nganti usaha kula bangkrut. Kula riyin gadah usaha niku distributor alat tulis. Mulane daerah ngriki lahan kerja kula riyen niku mulane kula apal dalan ngriki niku. Nganti pasar Nyawangan niku langganan kula kathah. Nah, niki daerah kerja kula riyen ngoten lho. Nganti usaha kula niku bangkrut. Kula nganti sadene mobil niku gangsal, gudang ronggen. Tanah teng kutha 600 meter kedol. Bangkrut kula niku matur-matur tanah kula niku pajeng akhire kula sarati majeng ngilen. Gitu Pak Jaya? Nah, niku Jawa ki ngoten dadi ngomongke Jawa ki rasa aneh-aneh, rasa angel-angel ngoten lho. Jawa niku kuncine niku 3 setunggal kudu tinemung nalar. Kaping kalih kudu kasunyatan, sing diomongi kudu nyoto. Nek ngomongi tahu ya ana tahu. Aja kaya ajaran Dayo ngomongi gedabrus ora iso mbuktekni. Ngomong jarene engko nek mati ngene-ngene. Lho, sampean sing crita tau mati apa gurung? Gurung tau mati nek ngomong gedabrus ngono. Jawa mboten iso ngoten niku. Jawa iki kudu nyoto. Ping telune kudu ada dasar serat teles. Serat teles niku jagat sak isine. Serat teles niku mboten ming badane menungso. Kewan niku nggih serat teles, tanduran niku nggih serat teles. Ning tanduran ingkang mestine nek niki mboten serat teles niku plastik niku. ora ketok disoting. Oh nika plastik nika sing teng ndur bupet nika. Niku mboten serat teles niku. Nah. Jadi niku Jawa niku ngoten niku sik gaduh-gaduh riyin pun. Nah. Terus napa niku ngene niku carane menyiasati. Lah iki uripe nang kutha. Lah kula hitung niku jane weton kula niku omah sing cocok niku kudu madhep ngidul. Pilihan pertama. Pilihan kedua niku madhep ngulon. Nggih akhire kula rombak pintune ngadhep ngulon. Pintune nek omahe tetep mujure kan. Nah, misale kidul embong ngoten lho. Nah, sak sampunipun pintu niku kula rubah madhep ngulon, ya nun sewu, rezeki lancar malih. Nggih, rumah tangga nggih tentrem. Nah, ngeten niku rak nyoto to niku. Nah, napa niku terus nek menawi ngapunten kedap malih niku benjang setu legi niku teng sanggar ngentenke wilujengan suro. Biasane sing dugi teng sanggar kula niku sing dipadosi niku biasane ning kene niku setunggal kembang setaman ingkang kagem siram. Nggih resik awak ngicali sengkolane urip lan panguripan. Kaping kalih niku biasanipun tumpeng kendhitipun. Niku biasane sanajan namung sak sendok, 2 sendok niku mangke dugi ngriya dipepe dikarak. Terus mangke dilebetke teng kantong napa kain petak ngeten utawi nek mboten elek-eleke ya kantong plastik lah. Lah niku mangke disimpen teng pedaringan. Supaya napa? Paling mboten setahun niku mboten kasatan pangan ngoten lho. Niku dongane ngoten ning jane ya nyata lah paribasane beras entek ngoten to. Lah niku rasa enten karak niku to. Ngoten lho. Nah, tapi nggih niku elek rembug kan ngoten. Nggih, elek rembug nu nggih, elek rembug nu sanajan berase telas. Kan sik enten karak to. Makna mboten ketelasan pangan ngoten lho. Atine ayem ngoten lho. Nah, ning kenyataane kok ngriyok. Nggih. Tapi kenyataane kula niku sanajan mboten tau nandur pari, Pak. Ning kok pedaringane ibu iku ya ora tau kentekan beras nggih ana. Nah, niku
cara Jawa ngoten dados sing dirembug niku sing masalah sing njenengan ngadepi bendino. Nah, umpane niki kok kathah tiyang slonjor niki sing jelas niku asam urat. Nggih. Nggih. Nggih, asam urat niku. Nggih. Lah niku tandane jenengan mboten tahu poso Jawa. Nah. Wingi niku kula diundang teng Kaliparing ngoten kathah sing modal slonjor ngoten langsung kula bedhek. Ah niku mesti asam urat. Soale ora tahu poso Jawa. Nah, kula tangleti enten sing nate poso Jawa. Sedaya mendel dereng nate poso Jawa. Paling banter nek sing agamane Islam. Ya, paling banter sing agamane Islam niku siam Ramadan. Lah siam Ramadan niku senes poso. Lah nek cara Jawa agama jenengan teng KTP niku napa mawon terserah. Mbuh Islam, Kristen, Katolik terserah. Ning kuduke niku nek jenengan ngakoni turune wong Jawa sing pengin belajar Jawa, sing pengin dadi wong Jawa kudu poso Jawa. Poso Jawa niku minimal pas weton jenengan, minimal. Nek saged nggih poso napa dina 40, dina 45. Nah, nek menawi nun sewu, kula niku sedaya nate kula lampahi. Ning nek sakniki kula mboten nglampahi niku terus kula niki nun sewu tarak mboten maem wae damen mpun 16 tahun. Niku cobi niku nek purun poso Jawa sing slonjor-slonjor niku mengke rak asam urate turun. Ya minimal pas wetone jenengan minimal. Nek saged ngetambahi poso dina 40, dina 35 ngoten. Terus enten malih dina pinten 100 Pak Mbah Tukaji selama pinten? Selama 7 hari ketemu 100. Nggih. 7 hari berturut-turut lho nggih mboten benggang ngoten lho. Ning sing sering kathah dilampahi tiyang niku dina 40. Terus rada arang-arang niku 45. Nah, nek sing 100 niku kula nggih nemune sik nembe winginane. Kula dereng nglampahi nek sing 100. Sing selama 7 hari niku diitung neptune 100. Ya, nggih. Lah poso Jawa niku napa mawon? Poso Jawa niku napa setunggal ngrawat. Ngrawat niku sing dimaem namung pala pendem. Enten sing sanjang, Pak, kula nu mboten betah luwe poso Jawa oleh mangan awan. Lho penak to poso Jawa nu oleh awan. Ning nek siam Ramadan mboten oleh mangan awan. Lah kula mboten ngomongke siam Ramadan kok. Kula mboten ngomongke agama Islam kok, awake iki wong Jawa kok. Nggih. Ngrawat ya, ngrawat niku sing dimaem pala pendem. Dadi awan oleh maem, nanging sing dimaem namung pala pendem. Digodhog ngoten lho pala pendeme wau. Ngoten lho. Meneh pas poso ngrawat pala pendem mboten oleh di napa disambelke mboten oleh. Sak lomboke niku rak senes mboten dibumbani mboten angsal ngoten lho. Ya digodhog ngoten lho. Terus niku pala pendem ngrawat niku. Nomor kalih niku nun sewu pala pendem niku kagem menyeimbangkan anasir lemah kali anasir geni. Soale wong Jawa niku ket mbah-mbah riyen pun paham teng awake dhewe niki enten anasir lemah, geni, angin, banyu. Nah. Lah niku basa Jawa to niki? Nggih. Anasir niku napa? Saripati. Wah. Nggih. Jadi teng badane awake dhewe niku wonten saripatine lemah, banyu, geni, angin. Lah nek jenengan sakit mesti antarane saripati lemah banyu geni angin enten sing kurang, enten sing luwih. Nah. Manipun asam urat niku sing jelas niku unsur anak napa saripatine geni kali saripatine lemah kakean. Nggih. Lajeng
Nomor kalih poso ngidang. Pirsa poso ngidang? Dereng. Oh, niki berarti sik urung Jawa kabeh iki. Nah, nek ngrawat nate teng mriki enten sing sampun ngrawat ngidang dereng. Ah nggih. Ngidang niku sing dimaem namung godhong-godhongan. Sing sekirane kidang doyan. Kidang niku padha karo wedhus. Ah niku sing dimaem mung godhong-godhongan. Nek niki angsal dibumboni soalé wedhus niku nun sewu. Napa niku uyah ya doyan. Angsal niki dibumboni nek niki poso ngidang ning sing pokok niku godhong-godhongan. Nggih. Sing penting niku godhong-godhongan nggih. Sing penting ora oleh ngramban tanggane. Nggih. Godhong. Istilahé godhong-godhongan. Terus kaping 3 niku ngalong. Pirsa kalong to nggih? Kalonge pirsa. Nggih. Kalonge pirsa. Kalonge pirsa. Poso ning ngalong. Poso ngalong. Nggih. Nah. Poso ngalong sing sekirane kalong niku doyan. Buah-buahan ning mboten sedaya buah lho nggih. Kalong niku doyane napa? Namung pisang, gitu. Gedang, lajeng kates, sawo. Napa malih? Pelem, jambu. Dados nun sewu kados napa niku melon mboten. Semangka mboten. Nah, sing sekirane kalong doyan niku kagem menyeimbangkan saripatine angin kalih geni. Nek menawi ngidang wau kagem nyeimbangke saripatine banyu kalih angin. Ya. Lajeng ngrowot ngidang ngalong nggih. Lajeng nomor sekawan niku mutih. Mutih niku teng desa sanes diwastani nganyep. Sing dimaem niku namung sega putih kalian banyu putih. Banyu bening, mboten banyu putih kan susu kan. Ya, banyu bening ngoten. Sega putih kali banyu bening. Nah. Lah poso Jawa niku sekawan plus setunggal, mboten 5. Soale sing plus setunggal niku istilahipun menika mboten sedaya tiyang saged. Mboten sedaya tiyang kuat. Nggih menika poso ngebleng. Nek cara Bojonegoro niku namine poso ngarak. Nah, ngebleng niku dalam waktu yang ditentukan, kerangan jenengan niku 3 dina apa 5 dina niku mboten maem, mboten nginum. Nah, mboten medal saking kamar. Niku ngebleng. Nah, ngebleng poso Jawa plus ngebleng niku wau supayane napa? Supados jenengan mangke saged urip sampurna mati sampurna. Ngoten lho. Sampurnane urip lan pati. Soale nek menawi cara Jawi nggih nun sewu. Swarga niku basa Jawa. Nggih. Dadi nek enten ajaran dayoh kok salese niku tukang jamu niku ngiming-imingin jenengan swarga, mboten sah percaya. Soale ajaran dayoh ki ora duwe swarga. Teng kitab suci niku mboten enten swarga. Sing enten swarga niku wong Jawa. Soale swarga niku basa Jawa. Dadi ngriko ngapusi lah ngiming-iming swarga ora duwe kok ngiming-iming swarga. Nggih. Ngiming-iming swarga widodari, ora duwe widodari. Wong widodari ki ya basa Jawa. Ampun percaya nek diapusi. Nek percaya berarti sing nek jenengan ki percaya berarti sing bodoh sinten? Jenengan. Sing pinter sinten? Sing ngapusi. Sak pinter ngapusi ya pinter dhek lah jenengan dadi bodoh diapusi gelem kok. Ngoten lho. Dadi swarga widodari niku teke wong Jawa. Senes teke wong Arab, senes teke wong Cina. Ngoten lho. Lah, soalé nek teng napa niku teng Jawa niku yen kepengin saged mlebet swarga, nggih. Nah, nek cara Jawa swarga niku papan kasampurnan.
Teng mriku mboten enten napa niku jarine mangke ngapunten dikei widodari sing mari di anu tetep prawan meneh ngoten niku mboten enten teng mriku niku ngoten nggih. Nah lah teng ajaran Jawa niku nggih nun sewu mlebu swarga niku mboten kok mergone jenengan napa istilahnya niku ngamal. Bondone akeh niku dereng mesti. Nggih. Saged mlebet swarga niku nun sewu setunggal tahapipun niku budi pekerti panjenengan, prilakune jenengan. Niku mawon tasik tarape tarap njaba. Nandur ngunduh ngoten lho. Nek jenengan nandur pari mesti ngunduh pari. Enten mboten jenengan nandur pari ngunduh semangka kan mboten mungkin ngoten lho. Lah mlebu swarga niku nek teng ajaran Jawa nek jenengan nate mireng critane nun sewu Prabu Gunawan Wibisana ratu ing Singgelapura. Nate mireng mboten? Nah, nek tiyang Jawa tenan mesti nate mireng. Ning nek dereng Jawa paling nggih dereng ngertos ngoten lho. Ya. Prabu Gunawan Wibisana niku rayine Dasamuka. Ratu ing Singgelapura. Nggih. Nah, Ratu Gunawan Wibisana niku nek dana weweh kathah. Wong jenenge ratu kok. Kathik disenengi para kawulane dadi dana weweh akeh. Napa dene weweh niku ya Mosok mboten ngertos wong Jawa dana weweh. ngeten. Paling ngono. Dari paling dereng enten sing dereng paham niki. Yo. Ngapunten. Nggih. Derenge. Nun sewu. Kula badhe nang Ben tutupnya sih. Oh iya. Oh ngeten, nggih. Nggih. Ya, foto niki sik nggih. Nyelani dene wae paling sik ana sing domblong niki. Nggih. Maksudnya perlu Dana weweh niku nek carane Dayoh niku sedekah. Nek carane niku cara Jawa dana weweh niku ajeng jelaske pripun dana weweh iki pun basa Jawa. Nggih jenengan peparing teng tiyang niku lho niku dana weweh ngoten lho. Nah, Prabu Gunawan Wibisana niku dana wewehe nggih kathah. Prilakune nggih apik wong piyambake niku napa ngugemi napa dawe Prabu Rama Wijaya. Ingkang tansah berbudi bawa leksana, tansah berperilaku apik. Wis prilakune apik nggih. Ngetutke junjungane Prabu Rama Wijaya, dana wewehe nggih akeh, niku mawon ajeng mlebet swarga mboten saged. Ngoten lho. Piyambake niku ajeng mlebet swarga mboten saged, akhire napa? Terus piyambake nyuwun wejangan dhateng napa niku wekdal semonten wejangan dhateng kantun dalange enten sing mestani nyuwun wejanganipun Sang Hyang Tunggal, enten sing mestani niku nah lah niku mangke kedahipun nek pengin mlebet swarga niku enten teng dalang sing dipethukne niku Wisnu. Nah, Wisnu niku dewa kawicaksanan. Nggih. Diwejang yen pengin mlebu swarga kudu nyampurnakne sedulure. Nggih. Sedulur niki ajaran asli Jawa. Sedulure napa niku? Nggih. Wiwit nun sewu lemah banyu geni angin. Niku kudu disampurnakne. Mlaknane wau nek poso Jawa niku kudu sekawan iki kudu seimbang supaya besok saged disampurnakne. Kaping kalih kudu iso nyampurnakne kakang kawah diarani getilan tali puser. Kaping 3 sedulure napa? Angkara, Ludra, Sukarda, Nimpuna. Niki ingkang kalian Rangga Warsita diarapke dadi jenenge malek Aluamah, Amarah, Supiyah, Mutmainnah. niku sing kertas kula niku. Nggih, niki basa Arab. Ning jane niki ajaran Jawa. Wong teng Arab mboten enten ajaran sedulur papat lima pancer niku. Ngoten lho.
Lah niku disampurnakne salagek nembe saged mlebet swarga. Dadi urip kudu sampurna, matine kudu sampurna. Supaya napa? Besok yen ragane jenengan wis ora kena digawe, niku saged manunggal teng jagat raya, mboten ngenteni raga teng kuburan. Wong raga wis ora kena digawe kok dienteni. Nah, niku niki kagem pembukaan ini kita sik gaduh-gaduh niku wau. Nah, ben malih nek didamel rutin niku temane kudu runtut supaya ne saged napa ya saged mandes, saged detail, saged napa istilahipun dionceki nganti nggih nganti cetha ngoten lho. Nah niki monggo nek badhe kandha takon. Niki pertanyaane napa sing kula aturke wae saged ajeng tanglet lintun saged niki sik gaduh-gaduh. Sinten riyen sing badhe tanglet? Mbah Ji. Badhe tanglet monggo. Mbah Ji riyen. Nah niki nggih monggo. Nggih nuwun sewu saderengipun. Nggih. Nggih. Niki kula badhe tanglet. Nggih. Wong kados dalem menika kagungan leluhur gitu. Nggih. Kula nggadah leluhur. Nggih, kula nggadah leluhur nggih. Kula nggadah leluhur. Lajeng leluhur kula niku kersane sempurna, nggih, kersane persempurna. Terus niku misalipun dikawilujengi ngoten syarate menapa mawon. Oh, ngeten. Nggih, kula tangetaken syarate kalih syarate anu niku menapa. Oh, nggih, matur nuwun Mbah Tukaji. Pak Jaya, monggo. Nggih, nuwun ngapunten saderengipun. Saderengipun kula matur ngaturaken sungkem rahayu. Rahayu sagung dumadi. Kula niki tiyang Jawi nggih keturunane Jawi tapi dereng ngertos Jawine. Nggih. Nah, kula niki nggih kapunten. Niki nggih kandha nggih takon. Nggih, monggo. Nggih konsepe rakyat prasaja niku nggih kandha takon. Niki nggih kandha nggih takon. Nggih. Aksara Jawa niku kathah sing mastani sae. Kasarane niku nggih diangkat dijunjung, tapi kepeplekne. Nggih. Niku lek maosi basa kula ngoten niku. Nggih. Dijunjung diangkat kok dikeplekne. Lah niku contone ngeten, kula nate panggih niku rata-rata wonten pundi mawon. Nggih. Jawa ki beneh, Jawa niku apik. Nggih. Ya lek dilakoni niku Jawa niku apik. Tapi bareng ngoten niku bareng ngeten malih anu dereng niku dereng mingkem pun muni malih Jawa iki lek ra mateni bature ora urip. Nggih. Iku mengenai babakan aksara Jawa. Nggih. Nah niku kula tangketne niku. Nggih. Nah sak lerese basa niku wau tiang sepuh kula niku kan lek mbek lakoni kanthi lakune ngilmu Jawa niku nggih niku judule kan sae. Nggih. Tapi kula panggih tiang sepuh wonten pundi-pundi niku rata-rata niku Jawa iki lek ra mateni bature ra urip. Nggih. Ngoten nggih, Mas Jaya. Nggih. Sementara niku mawon nyuwun pencerane. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Jaya. Rahayu. Nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Jaya. Niki kalih niki riyin. Lintune siap-siap takon napa? Kandha takon. Teng mriki kan enten sepuh-sepuh sing pasti nggadah ilmu sing kula mboten nggadah ngoten lho. Nah, sesepuh-sepuhan mriki kan jenengan kagungan ilmu ning sing kula mboten gadah. Dados nek konsepe rakyat prasaja jenengan mboten kedah takon. Saged jenengan kondo ngilmune jenengan. Kersane kula nggih pikantuk ngilmu saking jenengan ngoten lho. Dadi jenengan saged kondo takon. Siap-siap. Kali nun sewu niki suguhane di dahar. Kersane mboten sepaneng ngoten lho ya. Nggih. Nggih, santai mawon nggih. Nah, paling mboten wiwit benjing sing dereng poso Jawa. Muga-muga pertemuan ngajeng pun mboten bingung selonjor. Nah, nggih. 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 Nggih, kagem Mbah Tukaji. Pancen sing damel kula jenengan niku radi miris, nggih, miris nggih nelongso nggih. Sedulure dhewe, wong tuane dhewe iku akeh sing dicekoki kalih bakul jamu saking dayoh. Dicekoki yen besok yen mati niku ngenteni teng kuburan. Ngenteni didongakne anak putu. Nganti
jarene ngenteni jagat niki jebluk. Wong Eropa ngerko ngarani Armageddon utawi tiang-tiang mestani jarene kiamat ngoten. Nggih. Niku nelongso miris kok keluargane dhewe, wong tuane dhewe, dulure dhewe digiring mindset nggih. Dicekoki engko nek mati ngenteni nang kuburan ngoten lho. Nah, kan mesakne. Lah kira-kira kiamate niku kapan? Jagat jeblok niku kapan ngoten lho. Ngoten lho. Wong nyatane mulai ngantos rin jagat niki umure Batu Kaji nggih. Umure jagat niki mun 13,6 miliar tahun. Pun kathah. Nah, nek nyatane niku nggih dereng enten jebloke dereng enten ngoten lho. Nah, umpamane enten jebloke jagat niki tenanan, berarti pangeran ki ora adil. Kok saged? Umpamane dina niki kiamat. Donya jeblok ngoten nggih. Lho kok penak sing mati ndek sore. Jare wae enten bala sing nyelawat to wau? Tak napa nggih to? Pak Gimin nyelawat to? Nggih. Lho kok penak sedulurin jenengan lho ndek sore mati to saiki ki. Sakniki Armageddon donya jeblok kok penak men. Lah sing mbahin jenengan sing mati 100 tahun kepungkur pripun? Nah, mesakne to. Ngalek-ngalek ngenteni teng pesarean. Lah niku kuduke disampurnake. Lah nek nyampurnane pripun? Nggih. Nyampurnane niku nek cara Jawi ngene model ceritane ratu niku wau, Prabu Gunawan Wibisana niku wau. Syarate mboten kathah. Nggih. Mangke enten bubur sengkala. Bubur sengkala niku lambange uripe menungso. Wiwit tes abang saka biang, tes putih saka bapa. Dadi bubur sengkala ibu-ibu pirsa bubur sengkala. Pirsa nggih. Pripun nek bubur sengkala mriki? Abang kali putih. Terus abang putih. Putih kali asli. Terus pripun? Jumlahe pinten bubur sengkala niku? Kan sange wonten katul. Katul niku jenang tuwa. Mboten bubur sengkala. Nah, nggih. Nah, nggih kuduke meh sami lah. Bubur sengkala niku setunggal, nggih. Sak takir putih mawon. Nggih. Niku lambangipun bapa. Nggih. Lajeng sak takir abang mawon. Niku lambangipun biyung. Nggih. Para pemirsa nggak tahu biyung. Biyung niku simbok. Simbok niku ibu, mama. Nggih. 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 Nah, niku sak takir, kedahipun damel takir. Mboten kok damel lepek. Damel takir. Lajeng setunggal takir niki paruan. Putih separo abang. Niku lambangipun Bapa Biyung Saresmi. Nggih, lajeng setunggal takir ngisor abang dhuwure putih. Niku simbole napa menika piantun napa istilahipun anak lanang. Lajeng sak takir napa niku ngisor putih dhuwur abang. Nih. Niku lambangipun anak wadon. Nggih. Lah niku nek enten Desa Lintu niku dikeceri santen. Ning Desa Lintu ni mboten, santene langsung dicampur biasanipun. Nggih. Niku bubur sengkala. Lajeng kaping kalih niku bubur pancawarna. Nah, pirsa bubur pancawarna. Nggih. Nggih, dereng. Nggih. Bubur pancawarna niku lambangipun sedulur papat 5 pancer. Setunggal takir putih mawon. Niki saking beras ketan putih. Lajeng setunggal takir
niku abang. Nggih, abang niku saking beras abang. Nah, teng mriki enten to beras abang? Wonten. Soalnya nek cara Jawi niku ubur ampe damel sembayang nu sing sekiraan teki wonten jenengan enten. Nggih. Lajeng setunggal takir ijo. Ijo niku mangke kacang ijo. Setunggal takir kuning. Kuning niku beras jagung. Nggih, setunggal takir cemeng. Nggih beras ireng. Ketan ireng. Niki lambange sedulur papat 5 pancer. Lajeng mangke wonten kembang telon, kembang setaman, lajeng napa niku wonten kendi ingkang wonten toyane. Nah, terus lajeng wonten napa niku godhong pandan saking gangsal panggenan. Nggih. Nah, niki sedaya ilmiah amargi napa niku godhong pandan niku saged mengure napa niku niku wau napa sedulur papat teng ragane dhewe niku wau. Ambete godhong pandan. Mlakno mulai mbah-mbah riyin teng pundi mawon nek cara Jawa nek tiyang seda layonipun mboten mayit, nek mayit iki basa Arab, basa Jawane layon. Nggih, mboten takziah ning nyelawat. Nggih, layat. Layat itu saking tembung layon. Nek takziah basa Arab. Nggih, niku mesti biasane diwekni reroncenipun godhong pandan. Nah, lajeng wonten tepung beras kuning. Yen layone sik enten kan biasane kan beras kuning. Kali suruh to. Ya, niki berhubung pun nun sewu layone pun mboten enten, niki tepung beras kuning. Ditepung Mbah Tokaji nggih. Terus lajeng napa niku peksi minimal perkutut. Perkutut minimal gangsal. Niki simbole nggih sedulur papat 5 pancer niku wau. Yen saged, yen enten duwite sejumlah usia. Sing meninggal wau. Nggih. Cuman kan perkutut kan nggih rada larang. Nah, tapi kadang kula enten nun sewu, aku digedhekne bapakku. Bapakku adus keringet gedhekne aku. Piro regane perkutut? Bapakku seda umur 100. Tak tukone perkutut 100 enten sing ngoten niku. Nah, niku kan rasa bektine jenengan teng tiyang sepuh to. Nah, niku. Niku sing penting niku. Lah nek jenengan mantun sak sampunipun ritual penyempurnaan sukma kok ngundang tangga teparo njaluk donga nggih, ya niku benten malih. Niku mengke kan mesti enten tumpengi. Niku ragate benten malih. Sing penting pokoke niku enten riyin, ngoten lho. Lah ana kula biasane nek tiyang nyuwun tulung kula ritual penyempurnaan sukma niku ragate mboten kathah, paling akeh namung 750.000. Nggih. Terakhir winginane kula disuwun dhateng Ambarawa. Sing larang niku malah BBM kula. Nek ragate niku mboten larang, ngoten lho. Dhateng Ambarawa niku kan Semarang, BBM-e tole kan pun lumayan. Nggih. Lah, napa kok kedah kula mboten? Nah, ingkang saged nyempurnakne sukma nggih. Niku jane kedahipun nggih anak turune. Kula mangke namung nuntun, sing nyampurnakne jenengan. Amargi mangke wekdal kalih ngiberke peksi perkutut niku jenengan kalih mbayangke bapak niku mabur manunggal mring Jagatraya ora ngenteni teng pasarean wau. Lah nek kula kan mboten saged bayangi bapak jenengan wong kula aku ora tau ketemu. Nah. Gede cilike. Nggih, ngoten le. Lah niku napa niku ritual penyempurnaan sukma niku sing paling sae niku pas geblake. Nah, tapi winginane bala Semarang niku ndak amargi kathah beberapa orang enten tiyang pinten winginane nggih. Tiyang 20 no pinten niku uripe sora kabeh. Ekonomine rada sengkek soalé wah iki
wah iki anu iki apa istilahipun dicoba akhirnya ritual penyempurnaan soma bareng-bareng supaya ragate ora akeh. Nek ragate sing niku kan tetep pribadi piyambak-piyambak. Lah supaya nih gantine BBM kula niku gotong royong ngoten lho. Wingi enten nggih tiyang 10-an menawi. Enten videone sing teng Ambarawa niku wau. Nah nek teng mriki rak mboten kathah to BBM yang Malang Blitar mawon. Nyatane niku wau kula budal jam 4:15 dugi niki jam 6:15. Lah nek teng Ambarawa nu sedina ya. Nah nggih, jane tebih ngoten lho. Ya niku nek menawi tumpengan nggih mangke kedahipun wonten tumpeng paling boten tumpeng robyong. Nggih. Nggih. Tumpeng robyong niku mujudke panyuwun sak sampunipun keluarga wau seda lajeng di ritual penyampurnaan sukma, sing seda sukmane nggih sampurna, sing ditilar kersane rezekine robyong-robyong. Tumpeng robyong niku sayure paling boten niku macem 9. Sayure macem 9. Nggih. Lajeng ulame niku nggih kedah jangkep. Nggih, wiwit ulam banyu asin. Nggih. Napa ulam banyu asin niku kedah larang mboten. Jenengan teng warung tumbas teri niku wis banyu asin niku. Mboten kedah larang ngoten lho. Lajeng napa niku ulam banyu payu campur asin kalih tawa. Napa larang mboten saged urang saged bandeng. Nggih. Lajeng banyu iwak banyu tawa. Kathah niki mulai nila, lele, terus napa niku gurame saged. Nggih. Mboten syarat kathah setunggal cukup nggih syarat. Ning nek akeh supaya mangke dipakem sareng-sareng mboten napa-napa. Nggih. Lajeng ulam darat. Ulam darat napa? Sapi, wedhus. Napa kudu mbeleh sapi? Lah niku sak kersa jenengan. Nek mboten minimal 1/4 kilo. Sing penting enten. Ya. Nek ngoten wae. Bapakku dhisik ngono wis mbeleh sapi lah monggo ngoten lho. Nggih. Boleh wedhus monggo ngoten lho. Nah niku napa istilahipun kalunggarane manah jenengan piyambak-piyambak. Lajeng iwak iber-iberan. Nah, iwak iber-iberan napa? Nggih, minimal niku nggih ingkung. Jago. Niki kedah jago ayam Jawa niki. Ayam Jawa niku saged iber lho. Nggih. Ning mboten saged nuwun sewu ayam niku napa ayam potong. Mboten saged ayam potong niku napa mboten saged iber kok niku. Nyukukrak-nyekukruk ngoten kok. Ya nggih. Nggih. Enten ingkungipun nggih didamel ingkung ngoten lho. Nggih. Lajeng tumpengipun niku reni pinten kono? Nah, nun sewu monggo damel mik. Tumpengipun niku reni pinten? Reni pinten nggih. Nah, istilahipun wau jenengan aturaken robyong nggih. Terus lajeng niku wau, terus lanjutane niku napa mawon? Oh nggih, ya niki dereng rampung jenipun Pak Mbak Kaji. Nggih. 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 Niku nggih. Ya, nggih. Nggih. Nggih, anurin kan nggih. Nggih. Nah, enten malih ngeten, soalé ngapunten jarene niku ayam jago regane larang. Di akal pripun ngeten wis jenengan pitike niku ayam potong. Ning jenengan tumbas niku napa burung dara. Nah, napa niku setunggal niku kan nggih enten iber-iberan ngoten lho. Ning tetep kudu enten napa istilahipun iwak udara, iwak sing iso miber ngoten lho niku. sanese burung perkutut niku wau nggih. Nggih, perkutute wo gesang. Nek niki rak damel slametane niku wau nggih damel wilujengane ngoten lho. Nggih. Lah niku ingkang pokok ngoten lho. Perkawis siji desa kan siji cara. Wah, nek cara ngriki anu ngeten-ngeten. Lah monggo niku sing kula aturke niku sing pokok. Nggih. Sing sekirane teng ngriki kali teng Solo padha. Winginane kula teng Gresik nggih padha ngoten lho. Ning kan nek tambahan Ubo Rampe kan siji desa siji
cara niku enten dhewe-dhewe monggo ngoten lho. Lajeng biasane malih wonten tumpeng tunggul mas. Nah, tumpeng tunggul mas niku napa? Niku lambangipun supados sing didongakne niku sampurna. Nggih. Lah, tumpeng tunggul mas sak sampunipun ajaran Islam lebet diarani tumpeng kabuli. Saking tembung qabul, qabul niku basa Arab. Nggih. Nek cara Jawa Nirin sing asli namanipun tumpeng tunggul mas. Nah, niku nggih sega gurih niku ning kuning ngoten lho. Nah, niku nggih sak lawan. Sing baku kalih niki. Nggih. Napa mboten perlu tumpeng kungkur mboten? Soalnya kan pun layone pun mboten enten. Nggih. Tapi nek pas sedo ndamel tumpeng pungkur. Ngoten lho. Nah, niku nek menawi ngersakne ngundang tangga. Nek mboten ngersakne waduh nek wilujengan undang tangga ora gati akeh ora sedo. Ritual penyempurnaan sukma. Lah ya wis wilujengane ora iso apa-apa ngoten lho. Ning nek cara Jawa kan biasane ndamel tumpeng ngoten lho. Nggih. Iku kagem kajem Pak Jaya. Napa niku jarene awak aksara Jawa niku junjung, dipondong-pondong nggih, dikeplekne. Nggih, jare nggih. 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 Lah nganti dadi cacataning liyan. Sing mboten seneng Jawa malah dadi ukara. Ancene wong Jawa nek gak mateni kancane ora urip. Nah niku. Nggih. Nah niku sing mateni tanggane, mateni kancane niku berarti dereng Jawa. Soale sedaya aksara Jawa niku wale ana caraka data sawala padha jayane monggo bodhonga niku aksara ja kalih wa niku dipangku mboten mati. Cobi sing saged nyerat aksara Jawa sinten? Tapi sing ditandakne niki maksud mboten nggih. Jawa, maksudnya Jawa. Nggih, sanajan mboten saged nyerat aksara Jawa ning paham to sing kula aturke? Nggih. Sedaya aksara Jawa niku kan aksara Jawa kan 20. Ana caraka data sawala padha jayanya monggo bodhonga kan nggih. Aksara Jawa 20 niku wau, aksara ja kali aksara wa niku dipangku mboten mati. Maksudnya pripun? Kirangan kula jenengan, kirangan wong Arab, kirangan wong Inggris, kirangan wong Madura nek dipangku isih mati berarti dereng Jawa. Nek kula jenengan dipangku wis ora mati ya iku dadi wong Jawa. Mlakno wong Jawa niku angel dadi Jawa niku ngoten lho. Jawa gak apa-apa. Dadi junjung keplek nih. Mengke Jawa bener. Nggih. Dipangku pripun? Dipangku kahanan. Contoh niki ngapunten kula mboten ngrasani RT ngriki, Bapak RT teng ngriki. Kula ngrasani RT-ne wong adoh ngriko. Nah, ngoten lho. Ya, riyin niku nuwun sewu. Tiyang niku teng tangga Teparo entengan, gelem tetulung. Gelem sapa aruh. Nggih. Lah, berhubung tiyange apik, akhire ndelalah niku enten pilihan RT napa pilihan kades ngoten mawon lah. Oh, berhubung wong apik kepilih ngoten lho. Bar wis dadi RT napa dadi kades, nek gak disapa gak gelem nyopo. Aku kades kok mlapo nyopo cecunguk-cecunguk iku apa iku Ning mobil pintune lah tutupi. Dadi nek ora disapa gak gelem nyopo. Dijak gotong royong napa niku napa istilahipun kerja bakti ampane enten tanggane wong gak duwe omahe dibongkar bareng-bareng dhek kerja bakti mboten purun. Aku kades kok lapo aku apa melok gotong royong lapo iku wong iku ora apa tugase wong cilik-cilik iku aku kades kok. Nah, aku ya wis anu ngono. Terus pamonge dianu iku kek ana rokok ae. Nah, iki berarti napa? Dipangku kades mati ora Jawa. Dados tiyang kerja bakti niku mboten perkara nun sewu. Lah aku rak wis iso aku rak ngkeki rokok
Sik talah nek perkara nukokne rokok. Sing iso tuku rokok ora sampean tok. Liyane iki ya iso tuku rokok ngono lho. Ning sing penting niku srawunge gotong royong bareng. Lah, waktu gotong royong ngambek nukokne rokok ya tambah apik. Nah, srawunge niku wau. Mboten rumangsa gemedhe. Wong aku kades kok lho apa melok tandang gawe ngangkati genteng. Ya. Niki nek ngantos mangke kadese Plumbangan mirengke kula mboten ngrasani jenengan lho. Soale niki kan diupload to teng YouTube mangke sing mirengke kan sinten-sinten. Nah, niki sing kula omongke kan tiyang ngriko-ngriko ngoten lho. Nggih. Niku sing dikersane Pak Joyo. Lah kula jenengan pengen mboten dadi wong Jawa niku gumantung atine jenengan piyambak-piyambak. Lah nek niku kan enten malih ngeten nun sewu ya. Napa mbanipun ibu-ibu ya. Ibu-ibu niku nggih berhubung napa istilahipun riyene niku kan gamelanipun gelem tetulung ya. Terus teng napa istilahane niku teng kakung nggih ngabekti ngoten nggih. Lah ndelalah niku kakunge niku kena penyakit stroke. Mboten iso nyambut gawe. Terus si ibu wau dados berubah perilaku. Nang wong lanang malah wani, nang wong lanang malah nun sewu istilahane niku galak. Berarti napa? Dipangku kahanan sing kakung stroke dheke ora Jawa. Ilang Jawane. Dados sing karepne dipangku mati nu dipangku kahanan ngeten lho. Nah. Dan nek tiyang Jawa niku kan nggih dipangku mboten mati kok. Sing kakung stroke malah tambah ngabekti. Mesane wektu uripe, wektu sehate lho golekne pangan aku. Mosok bar stroke ora tak openi. Malah ditinggal ngalih. Tinggal ngalih alasane anu momong putuku nang kono. Lah bojone lara malah ditinggal. Nah, niku dipangku mboten mati. Nah niki sampun Mbah Tukaji, Pak Joyo, sinten malih sing ngersakne kondo takon?